Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ana ing kalodhangan nggone Siadi Jogar sawetara nggone nglakoni tapa brata semono uga pun Kakang. Satemenipun Kakang nedya nyuwun priksa kelawan sira Yayi Panenggak apa ta sababe dene Siadi manjing ana ing sanggar pelanggatan nganti pun Kakang uga manjing ana ing sanggar pelanggatan klebu kadangira panengah apa dene kembar uga ora keri mapan ana ing sanggar pelanggatan Dimas Werkudara marata gagi pun Kakang paringana dawuh pun Kakang Blabarana apa ta sejatine ingkang dadi niating Siadi Jodipati Yayi Sena barep kakangku Werkudara kepiye yen pancen wis ana dawuh aku bakal matur ngersane barep kakangku nang yen durung ana dawuh aku wedi yen to aku ndhisiki marang wasesaning Ratu Ngamarta. Mula gandeng dina samangka wis ana dawuh. Mula aku bakal matur ngersaning barep kakangku. Kuwi ingkang ndak anti-anti Dimas Werkudara. Mara gage matur kelawan pun Kakang. Jejering Pandhawa urip ana ing alam padhang. Sayekti ana ingkang mijekake. Ya kuwi merga saka Babu Kunthi. Lan sawarga ya kuwi Bapa Pandhu Dewayana ingkang mapan ana ing alam pamancat mapan ana ing tepet suci. Mula gandeng Pandhawa ora digula wentah dening Bapa Pandhu. Pandhawa urip ana ing alam padhang digula wentah dening Babu Kunthi. Monggo dina samengko Babu Kunthi isih sugeng ana ing alam donya. Wondene Bapa Pandhu wis ora ana, wis mapan ana ing tepet suci. Mula Pandhawa duwe kewajiban kudu bisa nyuwargake lawan wong atuhane awake dhewe, ya sudarmane awake dhewe, ya kuwi Bapa Pandhu. Dina samengko niatku nggonku mapan ana ing sanggar pelanggatan, mung kepengin netepi karo darmane anak ingkang kudu bisa nyuwargake kelawan wong tuwa. Werkudara, nggih. Apa ta sababe dene Siadi matur kang kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana durung kepenak nggone mapan ana ing tepet suci? Durung prayoga nggone sowan marang ayunaning Gusti Yayi Sena. Barep kakangku. Dina iki aku bakal cerita sejatine apa ingkang kelakon ana Kayiwangan Suralaya. Cerita babakan apa Yayi? Babakan sudarmane awake dhewe, Bapa Pandhu, ngerti yo? Yen to tekan dina iki Bapa Pandhu durung entuk kasuwargan. Bapa Pandhu durung entuk swarga. Nggone sowan ngersaning Gusti kudu manjing ana ing kawah Candradimuka, papan pasiksaning para menungsa ingkang tumindak ora prayoga. Kusik Werkudara. Sailinging pun Kakang Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana mono mujudake sawijining nalindra ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu nengenake marang para kawula ora nate tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman nanging sabab apa sugenge Kanjeng Rama Prabu Pandhu ingkang mengkono mau teka sedane mapan ana ing kawah Candradimuka dudu babagan tumindake nanging ngerti yo wong urip ana ing alam padhang ora perkara nggone tumindak, nanging perkara nggone duwe utang, nanging perkara nggone duwe silian. Nalika urip ana ing alam donya, mula nalika sowan ngersaning Gusti mongko utange durung iso disaur, nggone nyilih durung iso dibalekake. Kuwi tegese isih duwe tanggungan nggone sowan marang ngersaning Gusti, mula kudu nyaur ana ing kawah Candradimuka. Bab utangi Kanjeng Rama ingkang sira aturake kelawan pun Kakang mau nalika Bapa Pandhu nyuwun ngampil wujuding Lembu Andini merga pangebang-ebang panyuwune Babu Madrim saka tresnane kelawan garwane. Bapa Pandhu nyuwun ngampil Lembu Andini kinarya titianing Babu Madrim nganti kawetu pangandikaning Bapa Pandhu sesuk yen mangsa kala wis tekaning pati saguh manjing ana ing neraka, saguh manjing ana ing Candradimuka. Mula nganti tekane nalika Bapa Pandhu sendal mayang dening dewa, ora dicemplungake ana ing kasuwargan, nanging malah dipapanake ana ing neraka utawa ana ing kawah Candradimuka. Ora merga tumindake Bapa Pandhu nalika urip ing alam donya,
nanging merga nggone wis duwe utang kalawan para dewa. Wekasan Bapa Pandhu kudu nyaur apa sing tau tate dingendikake mapan ana ing kawah Candrademuka. Werkudara, nggih. Apa sira ngerti dhewe lelakon kuwi teka teteh temen nggonira matur kelawan pun Kakang. Nalika Bathara Yamadipati nyendal mayang karo Bapa Pandhu nyebar kemayan kabeh wong sak praja padha mati utawa turu kepati. Mung wong loro sing isih melek, aku karo Kakek Abiyasa. Mula aku iso weruh kahanane Bapa Pandhu, nanging Kakek Abiyasa paring dawuh kelawan aku yen to Pandhawa durung titi wanci nyuwargake kelawan wong tuane. Sesuk yen Pandhawa wis dewasa, Pandhawa wis padha gedhe sarta wis padha bisa ngulir budi ngasah kadewasan, duwe kewajiban kudu bisa nyuwargake lawan wong tuhane ya kuwi Bapa Pandhu Dewayana. Mula niatku mancing ana ing sanggar pelanggatan ora bakal kendhu lan ora bakal aku metu saka sanggar pelanggatan yen durung ana tandha-tandha dawuhing dewa. Wong tuaku ya Sudarmaku Bapa Pandhu Dewayana munggah ana ing kasuwargan kanthi srana semedining anak-anake ya kuwi para Pandhawa. Aku mbarep jlampur apa dene kembar semedine ora tinampa taunana windanana ora leren nggonku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan iki barep kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya to yen to pancen kaya mengkono. Niating Siadi aja mung Siadi pribadi ingkang darbe niat nyuwaragake kelawan Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Nanging pun Kakang uga bakal sakbiyantu kelawan niating sira Yayi Werkudara. Ora bakal pun Kakang metu saka sanggar pelanggatan lamun durung kasembadan Kanjeng Rama munggah ning kasuwargan Jati Yayi. Semantun ugi kula Kakang Mas mboten badhe kula medal saking sanggar pelanggatan menawi para Jawata dereng paring kanugrahan dhateng Kanjeng Rama nginggahaken Kanjeng Rama sawarga wonten ing swarga Nurkastuba Kakang Mas. Semantun ugi kula Kakang Mas mbati nderek kersa maduka Kakang Mas Jodipati. Semantun ugi kula Kakang Mas kula namung badhe nderek kersa maduka Kakang Mas Jodipati. Yen pancen kabeh wis padha manunggal, tak kira yen to Pandhawa 5 dadi siji nggone nglakoni semedi. Nyuwun supaya dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan Babu Madrip. Saya sentosa kekuatane para Pandhawa ingkang mengkono saya anyembuh kasembadaning sedya. Iya Yayi Werkudara pancen kepara nyata mengkono Yayi. Werkudara. Nggih. Durung nganti paripurna anggonipun Kakang nampa aturira Siadi. Iki kaya rawing Sanghyang Narada ana ing sanggar pelanggatan. Wah, iya. Narada kakekku rawuh ning sanggar pelanggatan gage timbalana wigatine apa? Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang. Nuwun sewu pukulun. Sarawuh paduka keparenga ingkang wayahipun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepoda paduka ewang adi pukulun. Warkenca warudayang Pak Pong. Mbok bolong kali sedhe sapa sing gawe? Ya Puntadewa. Ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu lan tampanana ya Kulub Darma Kusuma. Kula pundhingga jimat paripih ndayana ing kasantosan pukulun. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah iwang adi pukulun. Ya wis ora kurang prayoga. Ngene ulun prapta ning sanggar pelanggatan Praja Ngamarta. Narada kakekku aku ngaturake sembahku katur. Ya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat pukulun bekti kula kunjuk. Permati tak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Janaka. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya nek kula sedewa ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Kulub Pinten Tangsen. Kula pundhingga jimat paripe, nom kula pundhingga jimat paripe pukulun. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wis ora kurang prayoga prapta lunana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko. Pukulun ndadosaken kaget raosing manah kula.
rawuh paduka ingkang boten cecok ingkang saderengipun dubu kulun sesembahan kula. Menawi wonten dawuh saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menapa menggah pangendikanipun Sang Hyang Bathara Guru kepareng hamba Barana ingkang sejati. Nanging dene rawuh paduka menika wonten kaperluan pribadi tumunten hamba Barana ingkang dhateng wayahipun Darma Kusuma Pukulun. Ah, dalah ngene ya. Puntadewa. Ulun jarwani ya, Nger. Sejatine prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan iki merga diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Ya Sang Hyang Bathara Guru supaya merpeki marang jeneng kita Puntadewa. Merpeki dhateng jasad kula. Ya, pancen mangkono. Wigatosipun menapa dene paduka kepareng Hyang Pikulun Bathara Guru utusan kan Pak Bathara Narada paduka Sang Hyang Pikulun merpeki dhateng wayahipun Darma Kusuma. Ah iki ngene ya, Nger. Cetha dawuhing Sang Hyang Jagat Girinata, yen ta ulun kadhawan mudhun ana ing jagat, mapane ana ing sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta. Wontene wigatine Sang Hyang Bathara Guru nalika semana mung paring dawuh, Kakang Narada kula aturi rawuh utawi tedhak wonten ing kayu anu menapa Ngamarta. Ora usah kesusu. Tedhak ana ing Ngamarta supados nimbali sowanipun wayah kula pun Puntadewa. Dadi ulun tedhak ana ing sanggar pelanggatan iki nimbali kelawan kita supaya ulun boyong marang Kayiwangan Suralaya ngadhep kelawan Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Mengkono munggo wigatine ulun sowan ana ing negara Ngamarta rawuh ana ing sanggar pelanggatan iki Puntadewa. Mekaten Pukulun. Ya. Menawi tetila mekaten dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula pantun handhuwa keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata. Dinten sakmangke monggo Pukulun kula dherekaken bidhal dhateng Kayiwangan Suralaya. Dadi kita ora duwe rasa panyakra bawa sing ora prayoga. Kula namung sumarah dhateng pepesthenipun Sang Hyang Jagat Giripati. Sumangga anggenipun badhe anjenengan bur dhateng kawontenanipun pun Darma Kusuma. Ah, dalan to pancen kaya mengkono. Ayo bareng lan sak laku janta ulun budhal ana ing Kayangan Suralaya, ulun ajokake ana ing ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata. Wah. Narada kakekku. Werkudara piye? Kose sadurunge kowe budhal nganti mbarep kakangku. Luwih dhisik apa keparengake aku tak nyuwun priksa. Aku tak takon karo Narada kakekku. Arep takon apa? Iki ora tanya jawab kok takon-takon. Ana pitakon iki tak takokake karo Narada. Takon perkara apa? Apa sababe dene mbarep kakangku ditimbali ana ing Kayiwangan Maragage kudune ana dasare apa titah ditimbali ana ing Kayiwangan tanpa dasar kuwi tumrapaku aku duweni panyakra bawa sing ora prayoga lawan Sang Hyang Jagat Girinata. Werkudara? Nggih. Nek bab perkara apa to sebabe ulun mboyang ngerti. Ulun mboyang ngerti apa to sebabe dene Puntadewa tinimbalan sowan ana ing Kayiwangan ulun ora ngerti. Ora ngerti apa janjane kowe ngerti ning goro? Ora ngerti. Ulun mboyang ngerti. Ulun ki meng dewa dikongkon saumpamane. Dewa watu diuncalke ngalor ya ngalor ngidul ya ngidul. Wah, dadi kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sababe Puntadewa ditimbali kowe ora ngerti? Ora. Ora goro. Ora. Yen goro piye? Manut. Wis, saiki piye? Kendel to Narada? Ayo. Nek nganti aku goro, manut. Yen nganti kowe goro, muga-muga tetel nggone dadi dewa. Dadi dewa sing bodho lunga-lunga kaya kebo. Dadi dewa sing ora ngerti karo kahanan. Dadi dewa sing mung dadi kongkonan, ora ngerti alang mujure. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Sik, Sik. Aja ngawur kita kok. Nyepatan iki rak sithik wae. Nyepatan iki kok pirang-pirang. Lah nek mandi ra ya cilaka. Tegese yen kowe wedi tak sepatani, kowe ngerti ning kowe goro. Ngene ya Werkudara. Apa to sababe dene Puntadewa katimbalan sowan? Merga sebabe Puntadewa kuwi duwe keluputan. Luwute barep kakangku nggo napa? Wani ngagem asma Puntadewa. Merga nganggo jeneng Puntadewa kuwi Puntadewa keluputan mula tumuli bakal ditimbali sing Hyang Jagat Girinata ana ing Kayangan Suralaya. Wah, sik aku tak takon.
nganggo jeneng Puntadewa kuwi kok diluputke mergane apa? Mergane jenenge Puntadewa kuwi. Tegese Puntadewa kuwi apa? Wah, malah kowe takon karo aku, aku ora ngerti kok malah kowe takon karo aku. Puntadewa. Punta wiluhur, dewa wis ngarani. Tegese keluhurane ngungkuli Jawata. Nah, kene ngerti. Punta wiluhur dewa wis ngarani. Tegese keluhurane ngungkuli dewa. Mula luput tumraping kadewatan. Ana? Keluhuraning titah kok ngungkuli para dewa kuwi luput dening Sang Hyang Jagat Girinata dianggep luput. Mula Puntadewa bakal tinimbalan sowan ning Kahyangan Suralaya. Sing kapindho Puntadewa kuwi nadyan titah ning wani nganggo gelung keling. Monggo sing nganggo gelung keling iki para brahmana para resi pinandhita ingkang wis buntas kawruhe kaya ta Resi Kanwa, Resi Abiyasa lan sak piturute kuwi nangke nganggo gelung keling. Merga uripe meh sak traju sak bobot kelawan para Jawata. Ning Puntadewa ki ratu, Puntadewa ki Nalendra ora diwenangake nganggo gelung keling. Kuwi nerak lan waler. Mula Puntadewa uga bakal dipidana nggone keluputan nganggo gelung keling. Setahu tak takon. Kena ngopo le ngluputke? Puntadewa nganggo gelung keling kok lagi saiki. Ora mbiyen dek nalika Puntadewa isih bayi utawa isih cilik. Kena ngopo lagi saiki? Biyen-biyen dewa ewah apa? Asibu. Biyen isih akeh tanggapan. Dadi ulung iso ngluputake saiki sarang-arang iki pikirane wis tekan ndi-ndi. Wah, wangsulan ora maton. Lah kula yo ora ngerti wong ulun ki mung dadi kongkonan kok diluputke piye. Mula wektu dina iki yen Puntadewa munggah ning Kahyangan ditimbali karo Bathara Guru. Aku sing ora entuk. Lho, kok kita sing ora entuk? Sing keluputan bae wis sago bakal nampa keluputan nampa pidana. Kok kita sing ora entuk? Merga Puntadewa kadangku tuwa. Tur uga aneh. Aneh perkara apa? Yen pancen Bathara Guru ngluputke Puntadewa, kena ngapa utusane utawa dadak utusan Bathara Narada? Yen pancen kepengin ngluputke Puntadewa, yen rawuh ning Amarta ya rawuh dhewe, rasa kongkonan dewa kaya cemplon kaya. Wis. Sampai ora dicatet metu piye. Kita karo dewa sak penake dhewe ora. Gandeng Bathara Guru le nimbali Puntadewa mung kongkonan. Mula dina iki Puntadewa ora budal dhewe ning uga ana wakile. Lho, piye ta iki? Puntadewa diwakili sapa? Aku sing dadi wakile Puntadewa. Lah piye iki kok dadi wakil piye iki? Bathara Guru ora rawuh dhewe ming wakil Bathara Narada. Mula sowaning Puntadewa ya kudu diwakili adine lanang. Ya kuwi Satya Jodipati ya aku Werkudara. Mboten namung Kakang Mas Jodipati, klebet kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas kekalih kula nggih dados wakilipun Koko Prabu. Inggih, kula inggih dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa, Iwang Mikul Narada. Nek pancen padha ngono ya wis. Puntadewa piye? Puntadewa. Diwakili kita gelem apa ora? Kula namung ndederek kersanipun kadang-kadang kula. Barep kakangku ora usah kuwatir. Wah, wis tak lakonane. Aku jlamprung apa dene kembar dadi wakile Puntadewa kakangku. Werkudara iki pancen cah pinter. Puntadewa ki wong ora tau gelem ngomong, nek omong pisan ya bebayani ning mesti mung bakal manut mergo Puntadewa ki ora tau gelem gawe tatu ning wong liya. Ora gelem gawe tau tate gawe gelaning wong liya. Nek Werkudara ingkang munggah ning Kahyangan iki mriki nampa pandang ning Sang Hyang Jagat Girinata mesti wangsulan tirik-tirik kae. Wah, ya wis ben sakarepku. Wis karepmu. Butuhe kita dadi wakiling Puntadewa. Ya wis nek panjang kaya mengkono, Werkudara Janaka kembar ulun boyong marang Kayuwangan. Ning sing prayoga kanthi watak panglemunan wae, nggih aja nganti kawis cara mengkon mundak dadi gegereng para putra. Wis toke dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Janaka kembar Surti ting ati-ati duga-duga digawa ulun kondur Kahyangan ya nggih sembah kula ingkang nderekaken jeneng garwaning pun Kakang Drupadi eneng apa gawe kaget sira Yayi mlebu jroning sanggar pelanggatan katon nggonira manangis
Yayi Waradropadi maragagi matura. Ana wigati apa dene nganti kaya mengkono nggonira netesake waspa putri Pancala garwaningpun Kakang Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun. Mboten nginten babar pisan. Sapengkeripun Pandhawa sekawan binoyong dening Sang Hyang Jagadgirinata lumantar Sang Hyang Narada. Teka Paduka Wentala nyumurupi dhateng bidalipun kadang sekawan ingkang namung sakmangke badhe linarapaken wonten ing juranging kasangsaran. Gumaregel manah kula dupi kula nyumurupi bidaling kadang-kadang Paduka. Menapa mboten wonten ceceking penggalih Paduka ambelani dhateng kadang sekawan ingkang pranyata mboten lepat. Nanging sagah nyorohaken pejah gesangipun kinarya. Nambak dhateng sugengipun Paduka sinuwun Puntadewa. Menapa Paduka mboten kemutan bilih negari Ngamarta menika krana anggenipun Werkudara rayi Paduka netesaken sarta mbudidaya babat wana marta inggih krana pambudidayanipun pun Arjuna inggih Permadi. Nanging sareng negari menika wujud saring wana menika dados praja piyambakipun boten sami kepengin dados Nalindra nanging sedaya dipun pisungssungaken dhateng Kadang Werda. Tresnanipun Kadang Taruna dhateng jengandika ingkang semanten menika kula nuwun pangapunten. Teka boten wonten liru menapa-menapa saking penggalih Paduka. Menawi ngaten saged kula sebat bilih Paduka menika Nalindra ingkang lila legawa lair trusing batin. Sampun malih brana picis nadyan sugeng Paduka dipun suwun dening tiyang sanes badhe dipun ikhlasaken nanging nyatanipun sedaya kala wau namung kandhek wonten ing pangucap nanging mboten kababar dadi pakarti. Nyatanipun Paduka satunggiling Nalindra ingkang mentala nyumurupi muntrating marus saking Kadang piyambak sinuwun sewu nggih. Kula menika ngantos gumun sampun ngonten 7 dinten menika anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan mongko pendak-pendak besem dupa ratus kukusipun kumendeng ngantos ngebaki ngantariksa menika sedyanipun menapa kula ajeng nyuwun priksa nggih. Paman Arya wonten timbalan kabar sing kula tampa Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Niyate Pandhawa gawe srana nyuwargake Paman Prabu Pandhu Dewayana sing isih disiksa ning Kawah Candradimuka. Merga tau tate sumpah praseta yen to diparingi ngampil Lembu Andini. Paman Prabu Pandhu sagah mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Lah sakniki kelakon anak-anak do bingung kepengin nyuwargake wong tuwa. Lajeng ngandika mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika menapa badhe ngrencangi dhateng para Pandhawa anggenipun nyuwargaken tiyang sepuhipun menapa gadah nuwun sewu gadah panjangka sanesipun. Sinten sing kandha kula ngewangi Pandhawa? Ora sudi kula ngewangi Pandhawa. Sing kula jaluk gandeng mriko njaluk supaya wong tuane disuwargake. Kula yo njaluk supaya penjaluke Pandhawa aja kaleksanan lan aja kelakon. Angka 2 Pandhawa ndang cupeta mudhar nusul gerangane. Ngaten. Nggih. Pripun Kakang Durna? Setuju. Setuju. Sampeyan niku pendhita kok nuwun sewu, malah ngrajangi pakarti sing boten-boten. Lho, nuwun pripun Dipati? Sampeyan niku prisa piyambak? Pandhawa niku dadi mungsuhe anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika wong salawasung ngendikaken nek Pandhawa isih urip. Nek Pandhawa isih urip, anak Prabu Duryudana menika lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina menika mboten jejem, mboten ayem, mboten tentrem. Mula wis dadi niate anak Prabu Duryudana supaya iso gawe patining para Pandhawa. Niku sampun trep. Nek Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana ayem. Nek Pandhawa mboten wonten ing jagat, Pandhawa wis ngatang-atang dadi bathang, anak Prabu Duryudana menika tentrem, ayem, gunem, jinem.
Omongane iki. Bodona. Wonten dawuh, wonten dawuh. Supaya kelakon panjangkanipun ingkang putra Ngastina panjenengan pernita. Nggih, nggih. Anggenipun besem dupa cacahipun wonten pinten? Supaya gampang kelakon 17. 17 iji disumet bareng. Lajeng mangke menyan menika menyan ingkang sanes menyan putih. Menika dipun obong cacahe 7. Sareng kalian dupa cacah 17. Oh nggih. Menawi saya gampang kelakon panjangkane Pandhawa tekaning pati bakar iwak gagak karo garangan. Karo kirek. Niku panjenengan panyuwune bakal ditampa dening panguwasaning Jem Setan Priprayangan. Mangke tumuli Jem Setan Priprayangan menika ngrubung dhateng para Pandhawa njangka patine para Pandhawa. Lho. Matane para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti. Jan lha kok dadi kaya ngene kahanane. Lah ngaten. Panyuwun menika mboten kula suwunaken dhateng panguwasaning dewa, sing kula jaluke panguwasaning dewa. Supaya panjaluke Pandhawa aja kelakon ning bapatine Pandhawa dijaluke karo dewaning panggodha pangrencana. Menika leres, Ger. Ari Durga ingkang rawuh. Tobat, pancen kepara nyata mengkono Duryudana merpeki kelawan sira putuku bocah bagus ana ing sanggar pelanggatan negara Ngastina. Ih, kasinggihan makaten. Mergo nggonku mambu iwak gagak ngandel ora. Sukses, Para. Inggih. Sartane dupa menyan ratos ingkang mangambar-ambar nganti tekan dandang mangure. Kasinggihan makaten. Kula ngertiya kabeh panjangkamu mengko bakal kelakon. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Sawise kowe nganake tapa brata lan ana panyuwunan ingkang wis paneyang midhangetake yen to kepengin pati ning para Pandhawa nalika semana ulun tumuli sowan ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata. Lan won njaluk marang ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya gawe srana pati ning para Pandhawa lan ngertiya kula ngertiya. Yen to dina samengko Hyang Jagat Girinata wis sago bakal dadi jalaran pati ning para Pandhawa ingkang mengkono ora suwe meneh Pandhawa bakal sirna marga layu kowe dadi ratu ingkang tentrem lahir lan batin mungkir Jagat. Bener ngendikane Kakang Durna pancen titis. Latihan kok. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Nang kejaba saka kuwi ya Duryudana ngerti ya. Nalika kowe nyuwun kalane yangmu Pandya Durga, kowe uga batin lho. Kowe aja lali. Nggih. Kula mbatos menapa? Kowe sago sesuk upama kowe tekaning pati sakurawamu. Yen Pandhawa tekaning pati kowe sago sakurawamu nggonmu mati besok. Kowe ora bakal entuk dalan padhang, nanging kowe bakal dadi balaku, dadi sukma sangsaran. Wontene kuwandanmu lan kuwandaning Kurawa kabeh dadi panganing baju barat, kowe wis janji lho, kowe sumpah lho. Kula mboten lho, Ger. Mangro piye? Ya, kabeh pokoke. Kabeh kudu dadi panganing baju barat. Oh, lole. Kepiye Dik Patih? Inggih. Sagah lahir batin. Sago lahir batin. Kasinggihan mekaten. Ya yen manyen kaya mengkono. Ngerti ya dina samengko mengkari ngenteni. Kowe ora usah dadak lunga menyang ndi-ndi, ora usah dadak tindak menyang ngendi Duryudana. Cukup aku wae ingkang ketampake para wadyabala saka dandang mangure. Niti priksa kana negara Ngamarta. Mengko yen to Pandhawa kabar wis tekaning pati mengkari ngejeki negara Ngamarta aja pisan-pisan wani ngejeki negara Ngamarta mengko mundhak ana Panyakrabawa sing ora prayoga saka para putra Pandhawa. Nggih, ngestakaken dawuh. Pasewakan jroning sanggar pelanggatan dibubarake. Suka-suka mari suka kembul nada Andrawina seneng ropian-ropian sak bodonge wetengmu sak seneng-senengmu Pandhawa wis bakal tekaning pati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Rodo, menapi ingkang kula suwun sowan wonten ing kayiwangan menika Puntadewa. Menika teka Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Menika ngaten. Karena anggen paduka miji dhateng pisuwanipun Puntadewa menika namung dapur wakil ing Raka Sidik Pangudal-udal
Mila sawanipun Puntadewa inggih namung dapur wakil menika nami sak traju lan sak bobot. Ing matur mekaten menika pun Werkudara, sampun boten kirang-kirang ngen kula budidaya nyowanaken ing wayahipun Puntadewa. Iwa dene Werkudara boten kepareng malah piyambakipun ingkang minangka dados wakilipun Puntadewa. Kula sumanggaken ndi. Perkawis menika mangsa borong dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada menawi ngaten boten dados menapa Kakang. Ing mekaten kula badhe andangu dhateng sawanipun Pandhawa sekawan. Kula semanggaaken. Ning atos-atos lho Di, sajaipun Werkudara sampun sangu dhateng menapa badhe paduka tangletaken dhateng titahpun Bratasena. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Werkudara, nggih. Kita ing minangka dadi wakiling Puntadewa klebu kadang kita Janaka apa dene kembar? Ya pancen bener mengkono. Ing mangkono sapa ing bakal dadi juru wicara? Aku ing bakal dadi juru wicara. Mangsuli pandanganing guru kakekku. Ing mangkono Bratasena apa ta sababe dene kadang kita Puntadewa ulun piji. Krana Puntadewa keluputan wani nganggo asma Puntadewa. Punta ingkang ateges luhur, dewa iku wis ngarani keluhuraning kadang kita persasat ngungkuli marang para Jawata ing ngangka loro. Puntadewa wani nganggo gelung keling ingkang saknyata mboyatrep. Lamun Puntadewa jejering Nalindra teka ngagem wujuding gelung keling, iku ingkang dadi keluputaning Puntadewa. Apa aku mbok parengake wangsulan? Werkudara gage sira arep wangsulan ingkang kepiye? Babagan jeneng Puntadewa mbok luputake. Merga Punta kuwi tegese luhur dewa wis ngarani. Mongko nggonmu ngluputke keluputane Puntadewa nganggo jeneng kaya mengkono mau lagi saiki. Monggo sak ngertiku Puntadewa urip ana ing alam padang wis puluhan taun suwene. Wiwit biyen uga wis nganggo jeneng Puntadewa. Kena apa nggonmu ngluputke teka saiki ora biyen-biyen. Bab kaya ngono mau dadi tandha pitakon jroning atiku. Nggonmu ngluputake jeneng Puntadewa mau ora perkara Puntadewa mau anggep luput, nanging pancen mbok gawe-gawe lan mbok golek-goleki keluputane kadangku. Kuwi ngangka sepisan. Dene angka loro. Puntadewa nganggo gelung keling kuwi uga ora saiki, wis pirang-pirang taun, pirang-pirang puluh taun nggone ngagem gelung keling. Mongko nggone gelung biyen Babu Kunti ya ibuku. Kena ngapa nalika Babu Kunti kuwi gelung keling kelawan si Puntadewa utawa gawe gelung mau diagem dening Puntadewa kakangku. Dewa ora tumuli tumurun ngelekake marang Babu Kunti. Monggo dewa kuwi nggon awas, dewa kuwi nggon ngerti. Kena apa lagi saiki ngerti ento Puntadewa ngagem gelung keling. Kang kaya mengkono aku uga duwe panyakra bawa. Yen niate guru kakekku utawa manik moyo kakekku iki ora merga pancen netepi kelawan apa kang mbok ngendikake keluputane Darma Kusuma kakangku, nanging keluputan mau pancen mbok golek-goleki merga nggonmu kepengin ngukum karo para Pandhawa utamane Darma Kusuma kakangku. Mung merga saka pokal gawene menungso sing ora seneng karo Puntadewa tumuli njaluk tulung karo guru kakekku supaya gawe srana patine para Pandhawa. Ya ngono apa ora? Yen luput kowe ngendika luput apa kang ngentaturake, nanging yen bener ora perkara aku kuwi wong pinter, mung merga kebeneran wae nggonku ngucap kaya ngene guru kakekku. Pinter ya. Mula Werkudara kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok merga tumrap Werkudara kabeh wong ning alam donya kuwi digawe padha, ora ana ingkang dhuwur derajate, ora ana ingkang sugih, ora ana ingkang mesti diajeni, kabeh padha titahing Gusti iki pancen padha. Mula ya ora aneh nek pancen pintere ya ngungkuli sak pepadane. Pripun, Di? Inggih Kakang. Menapa ing dipun aturaken Werkudara nyata leres kalan lampahan ingkang kula lampahi. Ya, lajeng menika kados pundi? Werkudara, nggih. Apa kang dadi atur kita ulun Buya bakal nyelaki. Kang mangkono tetep Puntadewa bakal ulun patrapi pidana gandeng Puntadewa ora ana. Monggo sing ana adine papat. Aku jlamprung lan kembar ingkang sago nyulihi paukumaning Puntadewa. Lahir batin, ora lahir batin sebab apa?
Yen pancen kaya mengkono, kita kepingin hukuman ingkang kepiye? Hukuman aku sing abot dhewe. Aja mertanggung. Aku wong papat ora bakal wegah. Hukuman ingkang abot kita kudu kacemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kuwi sing tak jangka guru kakek. Wah, perkutara iki bocah piye? Anggepmu ki piye, Bratasena? Kawah Candra Dimuka kuwi papan sing panas. Panase pitung panas marcapada. Lah kok kita kepengin dijeplokake ning Kawah Candra Dimuka ki piye? Remuk. Remuk bubuk dadi rempon kewanda kita ning Kawah Candra Dimuka. Wah, wis ben. Remuk bubuk ya ben. Alakonane. Mergo kanthi sarana kaya mengkono, apa kang dadi penjangkaku bakal ketekan. Sira Darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, kuwi perkaraku. Perkaraku sing bakal tak lakoni. Mula ora usah dadak wigiring-ringa gage aku cemplungno ning Kawah Candra Dimuka. Yen pancen kita wis ikhlas, Yama Dipati dewaning pepati yang bakal nuntun kita prapteng Kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak nganggo dewaning pepati. Aku Jlamprung lan kembar. Ingkang bakal mangkat dhewe nyemplung Kawah Candra Dimuka, Jlamprung kembar toto tak gendong cah bagus. Nek nitik dateng kawontenan kados mekaten nika panjenengan badhe kewirangan lho, Dik. Panjenengan badhe kewirangan. Mboten wonten alamipun dewa kok weriah kewirangan. Ah sing kandha sapa? Wis wangsul dewa kewirangan kok panjenengan nika mesa maido lho. Mangke nek panjenengan kewirangan kula tunggak waru godhong dadap. Menapa menika Kakang? Nerada ora melu-melu, nerada ora melu nggarap. Kembang kapas, kembang kenong. Menapa Kakang? Menawi sampun nimpas kula mboten melu menapa-menapa. Kakang Trada menika parikanipun kathah sae nggih. Sekar pocong. Tinipta jalma. Menapa menika Kakang? Mboten ngertos. Kakang Trada menika werni-werni kemawon. Oh, Kakang Trada, punapi? Wonten buta munggah kayangan. Lah apa to? Ah, kayangan ki nek dienggo pakarti sing ora becik, wong lupong bener digawe luput, wong luput digawe bener. Ah, ana wae. Wonten-wonten mawon. Lah butane papane teng Madyapada ning munggahaken kayangan. Sinten Kakang? Duka dipatimbali. Yaksa sapa? Dewa Amral, kowe sapa? Kowe Bathara Guru. Iya, pancen ulun Bathara Guru. Wah, Ndok Kamal. Dewa Amral. Iya. Ulun Bathara Trada. Wis ngerti. Ya wis. Ulun ngabari kok. Ana wigati apa dene kita munggah ning kayiwangan? Teka kebangeten. Kowe dewaning para dewa teka dadak kowe takon kelawan apa sediane Dewa Amral munggah ning kayiwangan. Ingkang angka 2. Mesti wae kowe wis weruh kahananku kuwi sapa. Nadyan aku wujud kaya ngene mestine kowe ora bakal kekilapan jernyatane kowe kuwi dewa ingkang bisa nyawang agal lan alusing titah. Ning merga saka kelepetan kalawan tumindakmu ingkang angkara murka kowe gakal gawe hukum marang wong sing tanpa dosa. Wekasan peteng paningalmu ora iso nyawang sapa aku kebangetan kowe Bathara Guru. Kakang Trada, punapi? Teka menika tetak titah ingkang Tiwikrama. Ah, panjenengan nembe prisa menika dados pundi? Dharma Kusuma sajaipun boten nglilakaken kadang-kadangipun dipun hukum wonten ing Kawah Candra Dimuka. Ayo mula balekno dulurku papat Bathara Guru. Yen ora mbalekke dulurku papat, kayangan tak gawe sungsang bawana balik.
Bathara Narada ora mlayu. Ae sik yaene kok mlayu. Iki sing bengi ora sesuk mlayu-mlayu iki ning awak sehat wal afiat. Iya. Ora wedi karo. Ora wedi ki ngopo. Aku kulino ora buta kok kon wedi. Bathara Guru wis doyak wae pancen lagi kepanjingan tumindak ingkang ora prayoga. Aja mendha aja kendhe yen durung kapok Bathara Guru ya. Oh. Kakang Semar. Dik Kresna. Kurang ajar to kowe. Lungguh ae. Karo Sinondara sapa? Ana Sinun Prabu Sri Bathara Kena Dik Kresna Grena. Wah, edan. Ponakan iki yamene iki cahyane abing-abing. Ati pethik mawon. Wong wis abing. Yo, Semar nggih. Lah kok lagi iki tekan negara Ngamarta. Lah, kabar sing kula tampa Pandhawa nedeng Tepekur. Apa, Pak? Tepekur. Teteki wonten sanggar pelanggatan. Iya. Niate Pandhawa apa Kakang Semar weruh? Lah jarene miturut kabar sing kula tampa mrihatinke wong tuane Pandhawa inggih menika Ndara Pandhu Pramuka. Kowe duwe apa watu sing rada atos ora? Atos ndase Semar karo watune. Oh senengane ora. Ndara Pandhu Dewayana sing tesih mapan teng Kawah Candra Dimuka. Lah iya, lah nggih. Lah apa mbiyen Kakang Semar weruh critane? Weh, lah kula niku melu ngetutke kok. Jaman Ndara Pandhu ditangisi ingkang garwa Dewi Madrim. Nalika gerbini Kang Rayi Ndara Nekula Sedewa ngidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini mongko kula kei sapi kula mboten purun. Ben nengke wae to. Nitih Lembu Andini mongko Ndara Pandhu jaman semonten tresna banget kali Ndara Madrim. Mula saka gedhening tresnane Ndara Pandhu kali Dewi Madrim diudaneni sowan teng kayangan jaman semonten kula ngetutke entuk dukane si Manikmaya. Pandhu kowe iki kepiye to? Lembu Andini iki titian ulun. Titianing kadewatan. Lah kok kita arep nyilih kuwi njur anggepmu apa ulun kuwi sak pepadamu ngoten niku jaman semonten kula rawani mbelani wong napa sing dikersake Ndara Pandhu niku jane ya luput. Nek ya merga saka gedhene tresnane kali Dewi Madrim pekasan, napa sing dijaluk bojone ku diudaneni. Ya nggih niku sing bener ngoten niku. Ora bojo njaluk omeng disemoyan semeyan. Sesak sesuk. Wong lanang model napa kaya ngoten niku? Oh, gayane. Alasane ora ana dana. Nek kaya ngoten kula mboten mathuk. Iya. Ya merga saka gedhening tresnane Yayi anu Kanjeng Paman Prabu Pandhu. Nggih. Nganti kemiyos sumpahe Ndara Pandhu menawi pukulun kepareng maringaken Lembu Andini benjang pejah kula sampun ngantos tinampi wonten swarga Nurkastuba ning tinampi wonten Kawah Candra Dimuka kinarya srana anggen kula saged kasembadan ngampi Lembu Andini. Jedher. Ngopo Pak bledhek doting saut. Bledhek kilat nyekseni ngendikane Ndara Pandhu. Jare bledhek dodol angkringan saiki. Kira nganggo trole. Salahe. Nyimping wayang didepke rene. Agak tendiang. Iya, nggih. Ada.
Ah ngoten niku critane. Lah niki sepriki Ndara Pandhu tesih mapan teng neraka utawi teng Kawah Candra Dimuka. Putrane kabeh mbudidaya supaya iso kelakon nyuwargake wong tuwa. Pancen iku dadi kewajibaning wong anak. Dadi kewajibaning putra. Ngoten? Enten niki nggih ampun disurasa didhahar mentah tok niku mboten. Anak terus iso nyuwargake wong tuwa niku terus tapa terus wong tuane sing maune teng neraka dadi munggah teng swarga ampun dipangan mentah ngoten niku. Ning niki kabeh dadi pralampita, dadi sasmita. Sing jeneng anak niku wajib nyenengke wong tuwa, wajib iso gawe bungaing wong tuwa. Sing jeneng swarga niku ora kok papan sing becik tok, ning ati sing seneng, ati sing bungah, ati sing bahagia niku dadi swarganing wong tuwa, Ndara. Niku kula kunjuk pukulun, ya Kresna Luntampa, bakti kula kunjuk pukulun. Iya ya Baladewa Luntampa. Manik Maya. Iya, Kakang Semar inggih kula ingkang sowan. Si Om. Iya, Kang. Lek. Padake wedhus ora, lek ora. Wonten menapa pukulun? Kresna Kayiwangan Suralaya geger. Disababake pangamuking Darma Kusuma ingkang mekar salirane wujud yaksa. Ulun tulungana Kresna. Ulun tulungana Kayiwangan rusak ora karu-karuan diamuk dening si Darma Kusuma Kresna. Arep kowe njaluk tulung daraku Kresna ya. Ora bakal iso nyirep kampurkane Sinuwun Puntadewa. Wis kaya ngono kuwi. Sing jeneng wong nandur kuwi bakal ngunduh, ya. Wong sing bibiti kuwi mesti bakal ya ngrasake oleh-olehane. Lah kowe bibiti itu mindak ala karo Pandhawa. Pandhawa ora kleru, ora luput, mbok anggap luput, mbok anggap kleru merga saka pamutahe Betari Durga. Iya apa ora? Inggih Kakang. Kowe ya ora pisan ora pindho kok. Nuruti karo Durga. Saya Durga anggere munggah ning kayangan nganggo stocking. Karo nganggo apa? Jeneng apa kae? Tank top. Terus le nyembah kowe didingkluk-dingklukke. Kowe terus mripatmu pendirangan. Kok ngono kok dewa, ha? Terus apa sing dijaluk Durga? Tok turuti mongko penjaluke ala, penjaluke elek. Lah, eleke Durga, alane Durga ngembet nyang atimu. Inggih Kakang, menawi ngaten kula lepat. Nek ora dituding-tuding, nek ora dunek-unekke, kowe ora eling karo keluputamu. Lah lajeng kayangan kados pundi? Wis ben rusak. Wong nyatane atimu ya rusak, atimu ya lethek, atimu ya reget. Kulon badhe nebus kaluputan kula sarana menapa, Kakang? Waton Kayiwangan sak mangke mboten risak. Sing iso ngewangi kowe ya ming Pandhawa sing mbok clumke ning Kawah Candra Dimuka, sing mbok cemplungke Ndara Werkudara Janaka Nekulasedewa nek ora tok tututi ning kawah. Ndaraku Puntadewa ora sirep le dadi buta. Kakang Semar, muga-muga mawon sarana niki napa penjangkane ndara-ndara kula saged kasembadan. Widen dintosi medale Pandhawa sekawan kalih Ndara Puntadewa. Iya Kakang kaya apa? Jroning isih duwe rasa gumun atiku. Ing atase aku nyemplung kawah kanthi tingkem netraku. Merem dipet mergo aku ora kuat nyawang geni ingkang kaya mengkono. Nanging kaya ngopo kageting atiku bareng aku cememplung telenging kawah gendong jlamprong karo kembar. Ora ana rasa panas ingkang ndak rasakake.
saya jero saya manengah lakuku manjing Kawacandra Dimuka Jamrong kula wonten dawuh jroning geni abang ngendi-endi wujud geni ingkang abang iki ana wujud geni ingkang biru mawa adem. Wah iki sukma kepiye lan sukma apa teka kahanane aneh-aneh. Inggih kula piyambak mboten mangertos Kakang Mas. Wah kowe sapa teka kowe ngadhang lakuku karo adik-adikku nggonku goleki karo wong tuaku karo babuku. Kowe aja ngregon-ngregoni lakuku. Wong Agung ngaturaken panuwun dene sampun paring pepadang dhateng jasad kula. Werkudara Arjuna kembar ora nyono dina iki pun ibu weruh karo kowe nggir. Anakku, aku ibumu Madrim. Anakku nggir Werkudara Janaka kembar, aku wong tuamu Pandhu Dewayana. Wah Kanjeng Ibu, mboten kinten babar pisan bilih paduka Ibu. Inggih Ibu. Kanjeng Ibu. Wah Babu Madrim, Pandhu bapakku, jebul sampeyan sing nyegat lakuku nggonku gendhong adik-adikku. Niatku pancen goleki karo Pandhu bapakku lan Babu Madrim ingkang isih kudu nyaur utangmu nalika sugeng ana ing alam padang. Bratasena, Werkudara, pancen kaya mengkene kahanane wong tuamu, nanging kabeh wis ndak temoho, kabeh wis ndak antepi, kabeh mau ya merga saka gedhening rasa tresna lan rasa tanggung jawabing wong atuamu kelawan garwa. Mula ta mula nggir, iki kinarya kaca benggala ya senadyan gedhe tresnanira kelawan garwa nanging petungan munggo bab panyuwune aja kongsi linarap aning juranging kasangsaran kaya kang wis pun Rama lakoni. Wah iya Bombong penggaling wong atuhamu dene anak-anakku Pandhawa ingkang keduga bisa manjing telenging Kawah Candra Dimuka merga saka gedhening ulah tapa lan ulah semedi satemah apa kang dadi panjangkane kelakon. Syukur nggih pun bapa melu bombong, pun bapa melu bungah Werkudara. piye Janaka kembar Pandhu lan Madrim sayekti ulun sumusul marang Kawah Candra Dimuka ingkang wigati. Udanene apa kang dadi pamotahing para Pandhawa mligine Werkudara Janaka apa dene kembar ingkang sejatine mung kepengin nyuwargake lawan Sudarma kita lan ibu kita ya kuwi si Madrim. Ulun bakal ngudanene apa kang dadi pamintanira kulup Werkudara lan Pandhawa liyane. Pandhu Madrim saka petungan ulun kaya wis purna nggonira nyaur kelawan apa kang dadi ucap kita duk nalika semana. Upama ta durung bisa purna ya merga saka lelabuhaning anak-anak kita satemah kawasa nyuwargake kelawan jeneng kita Pandhu lan Madrim munggah ana ing swarga Nurkastuba nggih. Maturke panuwun. Bathara Guru dene wis ngudaneni apa kang dadi panjalukku. Ngaturaken panuwun Pukulun. Nanging kita aja enak-enak kapienak. Kayiwangan geger saka pangamuke Kadangira. Darma Kusuma ingkang salin wujud mekar sairane wujud yaksa. Arjuna ndakno kamurkaning kadang kita mundhak saya ora karo-karuan kahananing Suralaya.
kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Kula aturi ngracut Bramantya Praduka Kanjeng Koko Prabu. Mbarep. Wis cukup. Aja kedawa-dawa nggonmu ngumbar angkara murka. Nggonmu ngumbar kamurkan. Wah, pangestune mbarep kakangku panjang kaning Pandhawa kelakon. Koko Prabu. Koko Prabu. Kanjeng Ibu Madrim sampun minggah wonten ing kasuwargan. Koko Prabu, Kanjeng Rama Pandhu sampun minggah wonten ing kasuwarga. Iya ngopo? Ame joget kok mung gedruk lemah ping 3. Petruk ngopo kok gulung-gulung cengemu. Wong dina tangane wae bundet kok darani gulung-gulung ora. Kakang Semar, kula. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Kakang Semar, kula. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Koko Prabu. Punten dawuh. Panjenengan menika nalindra. Menawi panjenengan menika kedangun srawung kaliyan Panakawan, mangke saya dangu saya sembrono. Menawi sampun sembrono Pandhawa mangke lajeng dhateng sinten menawi wonten perkawis. Anggenipun nyuwun priksa. Benjang malih menika sampun caket-caket kaliyan Panakawan. Ndak kulino sembrono. Nggih. Iya. Ngestakaken dawuh ya. Panjenengan menika Prabu Sri Bathara Kresna. Titisanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Panjenengan menika titis Wisnu kok gojeke karo kere-kere. Tur mboten mutu. Syukur aku wis mbatin pirang-pirang dina. Kresna saiki wis ora kaya ratu. Gojek sanggon-gon. Anggepe cekakaan nang kono ning kene. Karo Bagong ijolan sandal bareng. Menika ingkang marai panjenengan menika kirang dipun hormati. Kakang Semar, kula rada ngadoh kono. Sawetara iki kaya ora usah cedhak-cedhak karo aku sik ya. Wah. Nggih pun. Lah ngaten dados ketingal wibawanipun. Kresna kok gojeke rupana kawan. Kula menika ngantos lingsem. Semar Cahitan ora. Aku gak carane kaya ngono. Kau, weh kau. Kowe ora meden aku wedi nek karo luwing ki aku wedi aku ora. Wah, adine leren genti kakang nih. Wis barep kakangku aja mbok gagas. Monggo aku sing ngajar Baladewa. Kowe kula sing ngajar Semar, ora duwe wibawa ora. Wayang njur digebrahu ya ora. Terus dadi wasani, "Oh, ngene apa-apa gojek, apa-apa gojek." Nggih to, Den? Iya. Sekali-kali ya sing serius. Wah, njur apa-apa gojek ora. Wah, plintenge Semar. Wah. Mikatra. Ndara Baladewa ki ratu ora sepehek iki. So. Ngece malah.